Lah iki wong ngene iki assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Lapo mau Tarik napas sik, tarik napas sik, tarik napas. Nafasku lho gak apa-apa mulai mah yo seger waras sehat. Tenang po, Kak, ngene iki pikirane Ya sampean. nemen tenange ta seneng hatiku ya. Boleh kurban ya. Iya ta. Mak sepurane sing akeh. Apa Berita rodok buruk. Sampeyan kepengin berita buruk sik apa sing berita apik sik kira-kira? ya wis sampekno kabeh wis sak karepmu Buruk pokoke sik gak buruk sik ya, buruk sik ya. Buruk nggih sapa iku? Sampeyan Sing gendakon ya yo. sepurane Apa? akeh ya. Apa? Waduh si sampean ucul mah. Loh, kok iso sih Raya? Apa sih Kan ngomongin nang aku. Lah kok niku sebagai ketua. Lah mosok aku ate nurani sandenge wedhus sampean terus. Lah karena apa? Sik kate tak ingoni sik suwe yo kan belai lah apa kon gueret ning ngene panitia iku. Lho lancene yo kabene yo ngono, wedhus-wedhus yo akeh. Sing gede-gede iku tambah gak ucul kok iso wedhus sampean cilik sing ucul aku ngene mak batin ngene mak aku. Mak narik ikhlas agak ngono aku iki. Ya ikhlas taro jenenge wis ditukokno aku yo gak bondo. Sing situk tapi sik pancet kok mak. Tenang ae, Wis. berita baik sing situk gak ucul. Aku gak ngurus pokoknya intinya aku korban lorong kok berarti aku lek pas dibeleh oleh tempong loro. Waduh cilik cilik sampe njok tempong kok nemen-nemen mak. Gak ngurus pokoknya ngono kok wis kajipe ngono biasanya dikei tempong loro pokoknya Loh. kon sing tanggung jawab aku gak mau tahu aja katek dikei alasan aneh-aneh. Terus yo apa lah iku lho? Batangi mak mati, ucul mlebu nang kali mati kok lho. Ayo Jolono ora rakate Kok iso tak ijoli iki lho? Lah, Sampeyan iki apa? Berarti ku tandai sampean gak ikhlas. Wong-wonge rumah yo. aku ikhlas. Lah ikhlas. Tapi lah lek ngene iki yo apa kersane Gusti Allah ta mak yo kudu aku. Men kok nyalano aku. Moh Lah pokoknya mari aku loro. nemune wedhus sampean. Ya iya ta, salah kan gondol rono kemenyek anjene. Lho kok iso kemenyek iku lho, kabeh iku yo ngono. Ora, Ora lek korban iku yo digorono sampean kok Mumpung malah sik ada, nyenti nang aku. Tukokno situ Lho, apa sih pokoknya wong iki lak- jolono aku gak mau tahu. Padha karo aku ta sing korban berarti. Ora ya atas namaku kok salah. Salah lek korban aku sing ikhlas. Aku wis ikhlas mulai emang ikhlas buandem HP iki. Lah sampean iku ikhlas-ikhlasi opo? Berarti kandhani ya lek wong-wong anjene ro dhewe aku neben taun sapi Brahma mbek limosin. Ngono iku. Wong awake ya suwom Berarti iki aku sing nemponi. ya wis budal Kowe golek ubek mah ora medhit koyo sampean. Ya atas namaku berarti. kok enak lakaran kemuenyek pamer-pamerno wong wedhus wis genah-genah ndek omate tak ingoni cek lemu digondol kapok akon ngijoli.